Iya. Kamera. Sik disemir barang rambutnya. Tak urus iki lho. Ya urusan. Nah. Adoke dunjukke. Pokoknya omongan malah jupuk panganan lho. Aku dendam karo kowe. Kok Didamu. Kok didamu toh? Ora tau nyekel mic. Akrepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Ora jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan nderek tenan. Oh ngono. Ngono kuwi. Saiki kowe bar ngomong Aja kejujuran to, Mas. kok sik meneng sap. Ya. Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok mayunge nggo debok arek nggo ngono kabel kok. Lah yang Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo debok nggo payung. Lho, Tatin kok payung go deboke kan apa piye? Lah yo iki, heeh lho jane. Kabel Pak, aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi kabel. Saiki kok ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngapa masuk ora nek nggo aku. Ayo. Emang jajal. Lah yo saiki jajal nyindik apa nyinden nembang. Siap. Oh, piye Kok cakep. aku sing bawa? Ya wegah. Aku ora iso bawa. Lah isane ngapa? Nembang langsung nembang. Nembang apa? Apa ayo? Timbang ana katresnanku, Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Neng omah ki ngerti nek diplekoto terus latihan. Ditimbang ngono kakak terus nang ayo. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksudnya dienggo sapa wi? Lah guru nembang kok aja. Lah yo Iya, kan aja nembang rumang diibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Ya Dik. wong sing ditresnani. Ya sapa? Ya ana du kowe. Ayo aku ya ora mungkin. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, hah? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono. Ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wong e sapa sing ndasaki? Lah yo berarti nek ngono kowe tambemu iso Aku iki gelak ndredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming di ngono wae ndredeg ngandene kok alemen. Iki lho. Elisa, ayo Pak. Waduh. Ora urusan karo Elisa. Ngomong wae, Dik. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan?